Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa la na'budu illa iyyah wa nahnu lahu mukhlisun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasula ba'dah wa nahnu lahu tabi'un. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Faya ayyuhal hadiruna rahimakumullah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala fi kitabihil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Wa qala rasuluhul karim khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Shadaqallah wa shadaqa rasulul karim. Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Huda Surabaya Dukuh Banyudono ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, langkung rumiyin monggo kula dherekaken tansah ngenjaken ras puji puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sayekta sampun maringi dumateng kita sami kathah kenikmatan, nikmat zahir, nikmat batin, nikmat sehat, nikmat sempat, lan nikmat-nikmat sanesipun ingkang kathah sanget ingkang kula sami boten saged ngetang amargi saking kathahipun nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sami. Terutami nggih menika nikmat ingkang arupi iman lan Islam. Amargi kanthi nikmat iman Islam menika kula sami saged anggayuh kawilujengan wiwit ing alam donya ingkang fana dumugi ingkang ing akhirat ingkang abadi. Mila minangka syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, monggo kita aturaken hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam salawat ugi kita sampaikan dumateng uswah kita, suri teladan kita, panutan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bekta kula sami saking mergi ingkang sasar dumateng mergi ingkang leres. Mugi-mugi kita sami saged nderek dawuhipun lan sunah-sunahipun sehingga dados sebab kula sami badhe pikantuk syafaatipun benjang ing yaumil kiamah. Amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah ing dalu menika kita nglajengaken kajian kita dumugi surah kaping kalih surah Al-Baqarah ayat 11 dumugi sak candhaipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Allah saking panggodhanipun syaitan ingkang dipun laknat. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebut asmanipun Allah ingkang Maha Welas, ingkang Maha Asih. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wa idza lan nalikane idza ing ayat menika nedahaken wekdal ingkang terjadi dahulu, sekarang yang akan datang. Dados menunjukkan waktu ingkang berlangsung terus. Wa idza lan nalikane laku kepethuk sapa dhewe kabeh inggih menika tiyang-tiyang munafik menika nalikanipun kepanggih nggih.
alladzina ing tiang-tiang kathah ing wong-wong akeh amanu kang padha iman ya wong-wong akeh mau. Qalu padha ngucap dhewe kabeh wong-wong munafik mau amanna iman sapa kita. Terus ing ayat menika nedahaken dumateng kita bilih nalikanipun tiang-tiang munafik menika kepanggih dumateng tiang-tiang ingkang beriman. Menika tiang-tiang munafik sami ngucap aku ya iman, kami juga beriman mekaten. Terus menika tiang-tiang munafik menika ada nggih wonten dahulu, sekarang, yang akan datang menika tansah wonten nggih tiyang ingkang nggadhahi sifat munafik menika. Pramila ing ayat menika Allah ngendikaken wa idza, mboten wa il nggih. Idza menika nedahaken wekdal ingkang berlangsung terus-menerus. Artosipun bahwa sifat kemunafikan menika senantiasa ada nggih, tansah wonten wekdal sakmenika dumugi benjang. Dahulu, sekarang, yang akan datang menika sifat munafik menika selalu ada. Dan kita berlindung dumateng Allah taala saking kemunafikan menika. Margi kemunafikan menika termasuk penyakit ingkang bebayani nggih, penyakit hati ingkang nyebabaken seseorang menika saged pikantuk laknatipun Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Terus sing ayat menika Allah jelasaken dumateng kita nggih menika ngengingi sikapipun tiang-tiang ingkang munafik. Munafik nggih menika yang munafik menika tiang ingkang hatinipun boten beriman ananging menampakkan keimanan dengan zahirnya gitu. Terus ucapane ngomongkeun beriman nggih, prilakune zahire ngetingalaken yen beriman. Ananging sejatosipun manahipun menika boten beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum wa idza lan nalikane khalau menika bali sami wangsul dhewe kabeh wong-wong munafik menika kembali ila syayatinihim marang setan-setane dhewe kabeh menika marang setan-setane wong-wong munafik kala wau. Setan-setan ing mriki ingkang dipun maksud nggih menika pemimpin-pemimpine tiang-tiang munafik. Dados nalikanipun tiang-tiang munafik menika kembali dumateng pemimpin-pemimpin mereka nggih, utawi sahabat-sahabat mereka nggih. Qalu padha ngucap dhewe kabeh wong-wong munafik mau, inna sak temene kita iku ma'akum sartamu kabeh. Terus tiang-tiang munafik menika nalikanipun kembali dumateng kelompoke nggih sami-sami koncone mekaten nggih, pemimpine nggih. Menika sami ngucap qalu inna ma'akum sak temene kita iya sartamu kabeh. Innama sak temene wae mung sesungguhnya saja hanyalah nahnu utawi kita iku mustahziuna wong-wong kang padha ngolok-olok, wong-wong kang padha ngece-ngece. Dados menika nggih tiang-tiang munafik menika nalikanipun berjumpa dengan tiang-tiang beriman menika ngucap kami juga beriman. Kami beriman seperti kalian. Ananging nalikanipun kembali dumateng setan-setane dhewe kabeh menika kanca-kancane. Lah ing ayat menika Allah ngendikaken ila syayatinihim marang setan-setane dhewe kabeh. Marang setan-setane wong-wong munafik. Lah setan-setane wong munafik menika ingkang dipun maksud nggih menika marang kanca-kancane utawi pemimpin-pemimpine. Terus kanca-kancane wong-wong munafik menika setan, artosipun orang-orang munafik menika dihukumi seperti itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Setan itu maknanipun nggih menika hakikatipun ingkang nebihaken saking kebaikan. Dari golongan jin dan manusia menika wonten ingkang gadhahi sifat menika nggih. Wonten ing An-Nas nggih kita nggih sampun
memahami menika nggih. Minal jinnati wan nas, saking golonganipun jin lan menungso. Menika wonten ingkang sifatipun setan, inggih menika menjauhkan dari kebenaran. Terus menawi wonten kok tiang-tiang menika menjauhkan dari syariatipun Allah Ta'ala, menjauhkan dari kebenaran, petunjukipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan menika kalebet menika setan dari golongan manusia. Lah ing mriki nggih Allah ngendikaken wa idza khalau ila sayatinihim, lan nalikane dhewe kabeh wong munafik mau bali marang setan-setane dhewe kabeh mau wong-wong munafik menika kanca-kancane wong-wong munafik mau. Lajeng tiang-tiang munafik menika sami ngucap qalu innamakum, satemene kita iku ya sartamu kabeh innama nahnu mustahziun, satemene kita iku mung ya kita ki wong-wong kang padha ngejeje. Terus menika pengakuanipun tiang-tiang munafik nalikanipun ketemu kalian kelompoke. Menika mengatakan bilih niate cerak-cerak kalih wong Islam, berbuat baik secara dhahiripun menika aslinipun kur pengen ngece-ngece mekaten. Lajeng ing ayat salajengipun Allah meratelaken dumateng kita Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah utawi Allah dene Allah iku yastahzi'u menika badhe ngelok-olok, badhe mbales olok-olokanipun tiang-tiang munafik kala wau. Allah utawi Allah iku yastahzi'u badhe ngolok-olok bihim kelawan dhewe kabeh tiang-tiang munafik kala wau. Wa yamuddu lan bakal ngetekake, membiarkan panjenengan Allah. Wa yamudduhum lan bakal ngetekake panjenengan Allah ing dhewe kabeh wong munafik kala wau. Fi tughyanihim ing dalem lacute dhewe kabeh, ing dalem kesesetane tiang-tiang munafik kala wau. Ya mahuna hale padha bingung, terombang-ambing nggih dheweke kabeh tiang-tiang munafik kala wau. Dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang yang beriman, mereka berkata kami telah beriman. Tetapi apabila mereka kembali kepada setan-setan atau para pemimpin mereka, mereka berkata sesungguhnya kami bersama kalian. Kami hanyalah mengolok-olok. Lajeng Allah ngendikaken ing ayat kang 11, Allah akan memperolok-olokkan mereka dan membiarkan mereka terombang-ambing dalam kesesatan. Nauzubillah. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala nggih. Ing ayat 18 menika Allah meratelaken utawi njelasaken dumateng kita sami nggih. Bilih nalikanipun tiang-tiang munafik menika kepanggih dumateng tiang-tiang kang beriman. Menika zahiripun menampakkan beriman nggih. Lisanipun mengatakan beriman. Ananging nalikanipun bangsul dumateng kanca-kancane, sami-sami tiang-tiang munafik, menika lajeng sami ngucap bilih menika namung ngolok-olok dumateng tiang-tiang Islam, tiang-tiang iman kemawon. Lajeng ing ayat kang 11 Allah njelasaken dumateng kita bilih Allah menika badhe mbales olok-olokanipun tiang-tiang munafik kala wau. Dan Allah akan membiarkan mereka di dalam kesesatan mereka dan mereka terombang-ambing di dalam kesesatannya. Naudzubillah. Kita lajengaken ing ayat 16. Ulaika alladzina istarau dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ulaika utawi dhewe kabeh iku nggih menika tiyang-tiyang munafik menika dipun ngendikaken Allah taala alladzina istarau nggih menika tiyang-tiyang ingkang sami dol tinuku. Orang-orang yang membeli ad-dhalalata inggih menika kesesatan bil huda kelawan petunjuk, kelawan pitutuh. Dados tiang-tiang munafik menika dipun ngendikaken dening Allah taala dipun gambaraken inggih menika tiang-tiang menika tiang-tiang ingkang sami
menukar utawi membeli kesesatan dengan petunjuk. Dados menika petunjuk menika satu kebaikan nggih. Lain kesesatan menika satu keburukan. Nah, yang munafik menika membeli keburukan dengan kebaikan. Lah menika sesuatu yang tidak masuk akal ya, tidak sehat menurut akal nggih. Membeli yang buruk dengan yang baik. Membeli kesesatan dengan petunjuk. Petunjuk menika sesuatu yang baik kok malah ditukar dengan kesesatan. Menika tiang-tiang ingkang geblinger, ingkang salah. Membeli surga dengan azab, dengan siksa, naudzubillah. Membeli neraka dengan surga yang seharusnya surga kenikmatan tapi kok ditukar dengan azabnya Allah Subhanahu wa taala, naudzubillah. Atau bisa dikatakan juga membeli kekufuran dengan keimanan. Iman yang seharusnya membuat seseorang menikah diridhoi Allah Ta'ala, yang menyebabkan Allah Ta'ala memasukkan seorang hamba ke dalam surganya karena iman, lah kok malah ditukar dengan kekufuran. Lah kekufuran menikah menyebabkan Allah murka, Allah tidak ridha dan menyebabkan asbab Allah memasukkan seseorang ke dalam neraka karena keingkaran manusia menika. Lah menika tiang-tiang munafik menika hakikatipun tiang-tiang ingkang boten beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala, ananging zahire cuma menampakkan keimanan kemawon. Lah tiang-tiang menika dipun gambaraken dening Allah taala minangka tiang-tiang ingkang membeli kesesatan dengan petunjuk. Alhamdulillah. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Lajeng Allah nifati nggih tiang-tiang ingkang kados mekaten nggih, orang-orang yang melakukan perbuatan kados mekaten menika, fama rabihat mongko ora bati, maka tidaklah beruntung. Apa sing ora beruntung? Tijaratuhum nggih menika perniagaan mereka. Perdagangane dhewe kabeh wong-wong munafik menika. Terus jual beline tiang-tiang munafik menika mboten beruntung. Lah kok mboten beruntung, sudah jelas nggih lah kebaikan kok dinggo nuku keburukan. Menika jelas tidak beruntung, malah merugikan. Wa ma kanu muhtadin wa ma lan ora kanu ana ya dhewe kabeh wong-wong munafik iku muhtadina wong-wong kang padha oleh pituduh. Dan tidaklah mereka itu sebagai orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Naudzubillah. Yang akhir ayat 16 menika Allah ngendikaken, maka tidaklah beruntung perniagaan mereka dan mereka tidaklah mendapatkan petunjuk. Ya, naudzubillah tsumma naudzubillah. Kalau jengakan ayat 17 ya. Masaluhum kamatsalil ladis taqada naro falamma adha'at ma hawlahu dhaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun. Masaluhum utawi permisalane dhewe kabeh, adapun perumpamaan mereka itu kamatsalil ladzi kaya permisalane wong kang istauqada menika ngurupake, menyalakan, ngurupake. Naron ing geni. Dados permisalane wong munafik menika dipun gambaraken dening Allah kamatsalil ladis tauqada naro. Kaya permisalane wong kang ngurupake geni. Dados menawi pas mati lampu nika nggih napi oglangan nika tiang nguripake geni nggih lah menika menimbulkan cahaya menika. Falamma mongko nalikane mongko semangsane maka ketika adaat madangi apa geni mau. Jadi ketika api tadi menerangi ma haulahu apa wae kang sak kiwa tengene barang menika
menerangi di sekelilingnya nggih. Dados nalikanipun api menika dinyalakan lajeng menerangi di sekelilingnya tadi nggih. Zahaballahu binurihim. Zahaba mongko ngilangake sapa Allahu Allah, lajeng Allah melenyapkan atau menghilangkan binurihim kelawan cahayane dhewe kabeh, kelawan cahayane cahaya ingkang menyinari dhewe kabeh, ingkang menyinari tiang-tiang munafik kala wau. Dipun lenyapaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wataro kahum, wataro lan ninggalake panjenengane Allah, wataro kalan ninggalake panjenengane Allah, wataro kalan membiarkan lan membiarkan ngetekake panjenengane Allah hum ing dhewe kabeh ing tiang-tiang munafik menika fi dzulumatin ing dalem peteng dedet, di dalam gelap gulita. La yubsiruna ora padha bisa ndeleng, ora padha bisa nyawang dhewe kabeh. Permisalane tiang-tiang munafik menika kados dene tiyang ingkang ngurupake geni, lajeng sampunipun geni menika menerangi sekelilingipun, lajeng panjenengan Allah menika ngicalaken cahayanipun tiang-tiang munafik kala wau. Lajeng Allah ngetekake tiang-tiang munafik kala wau ing dalem peteng dedet, ing dalem gelap gulita, lan tiang-tiang menika mboten saged melihat, mboten saged mirsani. Menika gambaranipun tiang-tiang ingkang munafik kados mangkaten. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Summun maknanipun nggih menika tuli. Bukmun bisu, umyun wuta. Fahum mangko utawi kabeh wong-wong munafik iku la yarji'una ora bakal bali ya dhewe kabeh. Nauzubillah. Terus yang kang munafik menika dipun sifati dening Allah taala nggih. Piyambakipun menika tiang-tiang menika tuli, tidak bisa mendengar. Maksudipun tidak bisa mendengar nasihat yang baik, tidak bisa mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan kepada mereka. Tidak mau mendengarkan. Bukmun menika bisu, tidak bisa bicara, tidak bisa bicara yang baik. Omyun buta, tidak bisa melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda ayat-ayat kebesaran Allah Subhanahu wa taala baik di dalam ayat qauliyah yaitu Al-Qur'anul Karim maupun yang kauniyah yang tercipta di jagat raya menika tiang-tiang munafik mboten saged mirsani ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Omyun menika buta. Fahum mangko utawi dhewe kabeh wong munafik iku la yarjiuna ora bakal bisa bali ya dhewe kabeh. Nauzubillah summa nauzubillah. Au qasaybi minas samaa'i fi dhulumatu wa ra'du wa barq yaj'aluna sabi'ahum fi adanihim minas sawa'iqi hadaral maut wallahu muhitum bil kafirin. Au qasayibin utawa kaya padane hujan kang lebat. Maksudipun utawa kaya wong kang ditimpa hujan kang lebat. Dados tiang-tiang munafik menika dipun gambaraken dening Allah taala kaya dene wong kang ditimpa hujan yang sangat lebat, udan deres mekaten nggih. Minas sama'i saking langit fihi ing dalem udan mau apa zulumatun nggih menika peteng dedet nggih. Di dalam hujan yang deras tadi gelap gulita. Waradun lajeng ugi waradun. Waradun menika petir bledek. Wabarkon lan kilat. Dados ing hujan deras menika dalam keadaan gelap disertai petir yang menyambar-nyambar lajeng kilat nggih. Yaj'aluna ndadekake dhewe kabeh mau tiang-tiang munafik menika ndadosaken
asabiahum inggih menika diriji-dirijine dhewe kabeh, diriji-dirijine tiang-tiang munafik kala wau fi adzanihim ing dalam kuping-kupinge dhewe kabeh minas sawaiki sangka swara bledek kala wau. Amargi kangge menghindari suara petir. Dados menawi wonten hujan lebat, wonten petir, wonten kilat nggih. Lajeng tiang-tiang menika sami menjadikan jari-jarinya di telinga mereka untuk menghindari suara petir. Menika gambaranipun tiang-tiang munafik. Hadarul maut krana wedi ing mati. Wallahu lan utawi Allah iku muhitun zat kang ngliputi bil kafirina kelawan wong-wong kang padha kafir. Dados tiang-tiang munafik menika dihukumi dening Allah taala minangka tiang-tiang kang kafir ingkang kufur. Ing akhir ayat Allah ngendikaken wallahu muhitum bil kafirin. Atau seperti orang yang ditimpa hujan lebat dari langit yang disertai kegelapan, petir dan kilat. Mereka menyumbat telinga dengan jari-jarinya menghindari suara petir itu karena takut mati. Allah meliputi orang-orang yang kafir. Ini maksudnya menika pengetahuan dan kekuasaan Allah itu meliputi orang-orang kafir. Kalajengaken ayat kali dosa yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adha'a lahum masyaw fihi wa idza adlama alaihim qamu walau syaa Allahu ladhaba bisam'ihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Yakadu meh-meh apa albarku kilat kuwi mau hampir saja kilat itu yakhtafu menyambar nyelamber absarahum ing pandelenge dhewe kabeh penglihatan mereka kulama mongko semangsane nalikane adhaa ing menika madangi utawa nyinari kilat kala wau lahum marang dhewe kabeh masyau padha mlaku dhewe kabeh mau fihi ing dalem kilat kala wau di bawah sinar tadi. Terus nalikanipun kilat tadi menyinari niku tiang-tiang munafik menika sami berjalan. Terus ketika kilat menika menyinari menika dados dalan menika kelihatan dengan sinarnya kilat tadi. Pramila tiang-tiang munafik menika berjalan. Menika gambaranipun kados mekaten. Masaufi, mereka berjalan di bawah sinar tadi, sinar itu. Wa idza lan nalikane azlama menika peteng nggih. Dados nalikanipun gelap alaih ing atase dhewe kabeh tiang-tiang munafik menika kamu padha mandeg dhewe kabeh. Padha meneng, padha berhenti dhewe kabeh mau. Walau sya'alan saumpama ngersake sapa Allahu Allah sekiranya Allah menghendaki ladzaba yakti bakal ngilangake panjenengane Allah bisa maihim kelawan pangrungone dhewe kabeh wa basarihim lan kelawan penglihatane dhewe kabeh pandelenge dhewe kabeh innallaha sayaktine Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun zat kang maha kuwasa. Bapak Ibu jamaah kang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala nggih. Ing ayat menika nggih, ayat kali dosa menika Allah ngisharataken lan nggambaraken dumateng kita nggih. Dados nalikanipun kilat menika menyambar menika jalan menika jadi tampak oleh penglihatan. Lajeng tiang-tiang munafik menika lajeng berjalan. Menika ugi saged dipun gambaraken nggih
Menawi tiang-tiang munafik menika nggih, tiang-tiang kang hatinipun menika jane ora beriman dumateng Allah. Cuma menunjukkan zahire menika yen beriman nggih, ya Islam menika zahire ananging sejatosipun manahipun menika mboten beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nika nalikanipun tiang-tiang menika melihat Islam menika kok membawa keuntungan bagi mereka, membawa keberuntungan duniawi bagi mereka, maka mereka akan berjalan di dalamnya. Mereka akan rame-rame teriak Islam, seperti itu. Gambarannya pun seperti itu. Ananging nalikanipun pun boten enten sinar melih nggih, Allah menjadikan gelap gulita nggih. Lajeng tiyang menika meneng wae. Menika ugi saged dipun minangka tamsil nggih. Menika tiyang-tiyang munafik menika nalikanipun melihat Islam menika meminta untuk berjuang, untuk berkorban demi Islam. Lah menika tiyang-tiyang munafik menika berhenti, tidak mau berbuat. Mereka tidak mau menopang Islam karena sejatinya mereka itu hanya mencari keuntungan duniawi karena mereka hakikatnya tidak beriman kepada kehidupan akhirat karena mereka orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja zahirnya mengatakan beriman. Jadi ketika mereka berjumpa dengan sesama orang Islam, mereka mengaku beriman. Tapi ketika mereka kembali kepada kelompok mereka, sesama orang-orang yang munafik, mereka mengatakan mereka berjumpa dengan orang-orang Islam itu hanya untuk mengolok-olok saja. Maka Allah akan membalas olok-olokan mereka dan Allah membiarkan mereka di dalam kesesatan mereka dan dalam kebingungan mereka. Naudzubillah. Lajeng ing ayat menika ugi Allah meratelaken bilih sekirane Allah menika menghendaki pramila Allah menika badhe ngilangaken pendengaran lan penglihatanipun tiang-tiang munafik kala. Dan Allah ugi ngendikaken bilih sak yektosipun Allah menika ing atase saben-saben perkawis setiap perkara apa saja menika. Terus perkara menika banyak sekali guys, semua perkara jadi setiap perkara menika innallaha ala kulli syai'in, terus sayektine Allah menika sayektine Allah ing atase saben-saben perkawis setiap perkara, setiap sesuatu menika qadirun zat kang maha kuwasa. Zat yang menentukan. Terus Allah menika yang menentukan, Allah yang maha kuasa atas segala sesuatu. Bapak Ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala nggih. Ing ayat-ayat ingkang sampun kita sampaikan kita aturaken menika Allah gambaraken nggih, Allah gambaraken dumateng kita kados pundi tiang-tiang munafik nggih. Gambaranipun tiang-tiang munafik lajeng nasibipun tiang-tiang munafik nggih. Kita berlindung dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Ampun ngantos kita menika gadai sifat-sifat kados sifat-sifatipun tiang-tiang munafik. Kita sampun paham nggih ing hadis dipun sebataken tiang-tiang munafik menika gadai sifat, ada 3 sifat, kalau dalam hadis yang lain ada 4 sifat. Wallahu alam nggih. Di antaranya orang-orang munafik menika menawi berbicara menika berdusta. Idza hadatsa kadzaba, nalikanipun berbicara dia berdusta. Menika tiang-tiang munafik. Terus tiang-tiang munafik menika suka berdusta, berbohong. Lah kasawangsulipun berbohong nggih menika jujur. Terus kita menika tiang kang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala, pramila kita kedah jujur. Dipun sebataken, dipun ngendikaken satunggalipun hadits bilih kejujuran menika badhe nedahaken kebaikan. Kejujuran menika menunjukkan kebaikan. Lajeng kebaikan menika menunjukkan kepada surga. Lan kasawangsulipun menawi mboten jujur menika menunjukkan kepada keburukan
dan akan menunjukkan kepada azabnya Allah. Alhamdulillah. Kita lajengaken ayat selikur. Kalau mau kita aturaken ciri-ciri ini pun yang munafik ingkang sepindah nalikanipun berbicara berdusta nggih. Nalikanipun dipun percaya menika berkhianat. Nalikanipun berjanji menika mengingkari. Lah menika yang munafik. Lajeng menawi setunggal malih menika bersumpah palsu. Menika tiang-tiang munafik nggih. Nika dosa besar nggih. Pramila kita kedah menjauhi sifat-sifat menika. Kita lajeng angkat ayat selikur. Ya Yuhannas ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuhannas eleng-eleng para manungsa. Ubudu padha manembao. Padha mangawula sira kabeh. Rabbakum ing pangeranira kabeh. Ing pangeran kang wis nitahake sira kabeh. Alladzi yaiku zat khalaqa kang wis nyiptakake panjane zat kum ing sira kabeh. Walladzina lan ing wong-wong akeh min qablikum sangka sadurungira kabeh la'allakum supaya sira kabeh iku tattaquna padha takwa ya sira kabeh. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ing ayat menika Allah paring perintah dumateng makhlukipun ingkang naminipun manungsa nggih, dumateng kula dan sami menika nggih. Makhluk yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala menika manusia. Makhlukipun Allah taala menika kathah sanget nggih. Kathah sanget ananging ingkang paling dimuliakan nggih menika manusia. Allah memuliakan manusia. Secara zahiripun Allah nitahaken manusia dalam sebagus-bagus penciptaan. Lajeng ugi manusia menika dipun paringi akal ingkang bedahaken kalian hewan. Menika keistimewaanipun manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah paring pangandikan ing dalam satunggalipun ayat ing dalam Al-Qur'an. Laqad yakti teman-teman. Menika wonten lam taukid lajeng qad menika mananipun sama nggih. Dua kalimah ingkang berbeda ingkang gadhahi makna ingkang sami ingkang dipun gabung dados tunggal ingkang mananipun sangat dan menyangatkan. Lam pendek nggih, la. Tidak boleh dibaca panjang karena di dalam Al-Qur'an berbeda panjang satu harokat menika sampun mbentenaken makna. Laqad yakti teman-teman khalaqna wis nyiptakake sapa ingsun Allah al insana ing manungsa iku fi ahsani taqwimin ing dalem sak bagus-baguse penciptaan. Dados Allah sampun meratelaken sampun jelasaken dumateng kita bilih Allah menika sampun nitahaken dumateng manungsa menika di dalam sebagus-bagus penciptaan. Menawi kita purun tafakur nggih, purun berpikir, purun merenung nggih. Secara fisik menika kita ternyata lebih sempurna dari makhluk yang lain yang telah Allah ciptakan di muka bumi menika. Kita dipun paringi dua mata, dua telinga, dua tangan, dua kaki, dua bibir, dan lain sebagainya yang sangat sempurna, yang saling melengkapi. Kita diberi mata di depan ya, kenapa tidak di samping? Lah itu menawi kita purun berpikir, masya Allah ya Allah menika sampun memberikan kita, menciptakan kita dalam bentuk yang paling sempurna, paling bagus. Kita dipun paringi mata di depan dan
tingginya juga sama, ya tidak berbeda ya. Kenapa tidak dikasih 3 yang lebih banyak, tapi malah tidak indah ya? Maka Allah memberikan 2 mata yang sangat indah. Dengan mata ini kita bisa melihat berbagai macam jutaan bahkan miliaran warna. Ajeng kita dipun paringi hidung, juga diparingi 2 lubang yang menghadap ke bawah, tidak menghadap ke atas. Menika kita mulai berpikir ternyata kasih sayang Allah sangat besar. Kita dipun paringi telinga dengan lubang yang sampai ke dalam, yang bisa mengantarkan suara yang bisa kita fahami. Kita dipun paringi bibir di atas dan di bawah, dipun paringi tangan kanan dan kiri, kaki juga kanan dan kiri bisa berjalan, diparingi lidah bisa mengucapkan, diparingi gigi yang begitu rapi, menawi kita berpikir ya Masya Allah. Dipun paringi jantung, dipun paringi paru-paru, lan sanes-sanesipun kita mboten saged ngitung nikmatipun Allah Ta'ala menika kathah sangat. Lah Allah menika nyiptakan kita di dalam sebagus-bagus penciptaan. Selain itu, menika nembe zahiripun, zahirnya ingkang terlihat. Kita ugi dipun paringi akal pikiran ingkang saged mbetenaken perkawis ingkang sae menapa dene ingkang awon, ingkang saged mbetenaken kita kalian hewan menika amargi kita dipun paringi akal dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila ing ayat menika Allah Subhanahu wa taala paring dawuh dumateng umat manusia, ya ayuhan nas, wahai manusia seluruhnya. Anas ing mriki tanpa terkecuali gitu. Dados ingkang ngaku manusia menika angsal perintah saking Allah taala supados berbakti beribadah dumateng Allah. Ya ayuhan nas, he eleng-eleng para manungso, oh budu padha manembah. Beribadahlah kalian, menyembahlah kalian. Beribadah artinya hanya kepada Allah Ta'ala, tidak boleh menyekutukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mengabdi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sesuai dengan syariat-syariat Allah Ta'ala yang telah diturunkan kepada Rasulnya, pada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menika kita dipun dawuh dening Allah Ta'ala supados menyembah Rob. Rob menika ingkang sampun nitahaken, ingkang sampun gula wentah menciptakan dan memelihara kita, menika Rob naminipun. Robbakum ing pangeranira kabeh. Lajeng Allah meratelaken nggih, Rob kita menika kados pundi, alladzi khalaqakum, nggih menika zat ingkang sampun nyiptakake sira kabeh. Ingkang sampun nyiptakaken kita sami menika Allah Subhanahu wa taala. Dados kita menika ing alam donya mboten wonten ujug-ujug wonten mboten nggih. Ananging wonten ingkang nyiptakaken nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Ugi Allah nyiptakaken tiang-tiang sanesipun kita. Walladzina min qablikum. Lan wong-wong sangka sadurungira kabeh. Ugi Allah taala sampun nyiptakaken orang-orang sebelum kita. Sejak zaman Nabi Adam nggih. Sudah berapa miliar manusia nggih. Sampai saat menikah sekitar 7 atau 8 miliar umat manusia yang berada di muka bumi. Menawi sejak zaman Nabi Adam sudah berapa triliun kemawon menika kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ngantos benjang ing dinten kiamat. Lah menika benjang badhe dipun bangkitaken ing padang mahsyar bersama-sama. Semua akan mempertanggungjawabkan amal ibadahnya masing-masing di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lah ing ayat menika Allah paring dawuh dumateng umat manusia supados beribadah dumateng Rabbipun. Pangeran ingkang sampun nyiptakaken gula wentah kita sami menika. Lan sampun nyiptakaken tiang-tiang saderengipun kita. La'alakum tattaqun, supaya sira kabeh dadi wong-wong kang padha takwa. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, babilih menika ingkang saged kawula aturaken, sakedhik ingkang kawula aturaken menawi wonten respon saestu menika saking Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kita saged ngamalaken wonten salah khilafipun saking kawula ingkang dhaif. Mugi Allah paring pangapunten,
Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah jagi ngreksa iman kita sampai ngantos kita benjang sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala ing dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Akhir kalam, billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.